Tibane apa iki nggo? Ya jeng liwung napa tembang kangen? Tembang kangen sik. Nggo liwunge Prastiwi. Oh iya. Sing lak request langgam ngujiwat ya no ya. Oh di streaming Jogja live streaming langsung ya. Wah iki wis ketok gambar iki apa lho din kok napa kok kowe dadi Ika woi oh kok iso awake kowe ning sirahe kok Ika ya masa ayo ganti ndas. Ya. Yeah. Kapan sumanding sisihmu pindah laras wis iki mau bawane. Mpun. Ya, ya ditembangke kangen. Monggo. Let's go.
tanggep jelang tangge rasa dilamiti rapopo. Rapopo wete. Arto jaluk saiki apa engko? Eh? Jaluk saiki apa engko? Nggih, kudune sakniki. Nyanya-nyanya, cah nyanya-nyanya. Matur nuwun, Pak. Ah, wis beneng ke wae. Awet nggih Mbak Latin nggih. Aku oleh omong ora iki. Pak Dalang angsal omong mboten. Entuk bebas. Ki forum terbuka kok. Apa? Denger, aku wis krasa arep tok larani atiku wis krasa. Mboten nak. Apa? Bulane Pak Sinen niku baik hati nggih. Lho, lah wis ngerti to. Terus? Terus ngapa? Nek kalih kula kok ora baik hati. Kowe wis entuk urung? Wis. Aku arep tok pangan kabeh. Mbok yo kancane dikeki rejeki. Kula njaluke saka jenengan kok. Engko, gampang. Karo ayu wae langsung lung. Ya iya. Aku ki nek karo kene, pokoke engko nek nganti aku ra ngekeki kowe, kowe tak jak tuku permen dino aja kuwatir. Kowe tak jak tuku permen, aku sing tuku permene kowe sing ngemut. Ha iya. Kuwi aku wis dermawan banget. Yo. Aja turu. Ora.
Ora. Ora ana, Bapak. Lah aku jare aja turu, ora wis tenang, tak lek-lekke pokoke. Niki tembange ngeten niku. Oh iya. Sore kaki ana nyangkeng poko nyangkeng poko rekan ca nane Tatula sandang kalawan pangan aneno ya iku bagian nipon wong melek sa ya, arum manis, monggo.
Aja uwes. Aja uwes uwes yen turang sempurna. Matur sembanwon. Ya. Selamat malam, ah, Pak. Lama tidak jumpa. Nggih. Wah, bisa nggih. Oh, kowe mbatino anake Hiromi kuwi yo, sesuk men anakmu putih ngono kuwi. Ora tiru bapakne ting crental. Sakit tiru bapakne ting crental. Saya kanu kangen dengan suaranya Mbak Hiromi. Dulu pernah ikut wayangan toh, tapi sudah lama terus hijrah ke mana itu? Tokyo. Tokyo. Mau anu nembang apa? Biar teman-teman tahu bahwa Mbak Hiromi itu bisa nembang. Ya. Iki Mas Yudha Asmara Gang Roko iki. Ki ya madeg dalang ning kono. Wo, to. Sing anu sing arep gender, dek arep gender. Loh. Oh. Dilangkai mawon sing gampang mboten napa-napa. Aja tanggane kowe iki ora. Sedulure. Solikun kok sedulur. Aku emoh dadi sedulure Solikun. Ayo kowe iki ora wis men gender. Ya ndak apa-apa. Namanya siapa itu anaknya? Girang. Oh, Gita. Girang kok Gita ora. Girang wah jan jeneng lahir ning Jepang jenenge Jawa. Ya ora apik. Anake Wayu iki lahir ning Jawa jenenge Jepang malah. Leng tai wong. Garenge lambene ora. Sabenake dhewe. Ayo rek kae bapakne iki modern rek kae kok ya. Ayo anu Mbak Hiromi, ndak apa-apa sambil dipangku ya. Heeh. Nah, karang iki nek ora anake cilik iki wis melu wayangan kok terus. Heeh to. Seneng nang kene iki dheke melu wayangan iki. Aku ya seneng wong rada payu ya meneng wae. Ayo. Yo. Mau ngasih apa? Oleh-oleh dari Jepang, tembang Jawa. Heeh. Gagat enjang. Gag modiar ora kowe. Gagat enjang lho, malah kanca-kanca iki rung tau latihan gagat enjang. Gagat enjang kowe aja lali jenang gula ya pakai bawa enggak hah bagaimana ya enggak bagaimana saya itu nanya pakai bawa enggak yang bisa apa tanya Wahyu itu jangan tanya jajare Wahyu itu bisu itu yang bocor itu. Sopo sing pinggir dhewe kan takon meng mbebus jambu. Dene cepet dene pecelim. Ya, yo mangga. Oh, piye? Oh, wong Jepang kok. Iki piye to le do keplok do semangat ora? Ayo, baleni. Ngono kok keplok meng popok. Lah kakek ya apresiasi babar blas. Terus, Mbak. Biyen sekolah nang ngendi? Nang isi. Terus ketemu Mas Asmara kuwi. Rofik, aku Asmara. Asmara ki mengi mutrodokan. Isane meng cetak. Rofik, Mas Rofik kuwi ya kuwi ling latih kuwi dedep tidem kuwi anggere sak latihan metu bocahe sak latihan. Ya.
piye, Gong? Wah, jan. Ternyata aku nek ana wong luar negeri iso nembang Jawa iki. Pi manggap srinateng talu si Katenjang nggih Mbak Irungi nggih. Udereng kaya. Suak kesusu Bagong saking seneng aku. Saking ke sapa? Saking kaen. Saking kaen. Tarang dilajengke Mbak Hiromi. Ya, saka negeri Sakuntum, Sakura. Sakura. Ya.
Wah. Ayo tepuk tangan kanggo Mbak Iromi. Terima kasih. Sama-sama. Kangenku tanpa pomo. Jangan elok tenang, suarane iki pindah-pindah. Kangenku tanpa upomo. Nah iki. Tanganku tanpa upomo. Mong sliramu. Sli, sliramu ora si. Sliramu. Nah, kowe mau muni mong sliramu. Sli. Dadi nganggo dileti, sli. Ora si, sli. Yo. Mong sli ramu kang dadi telenging ati. Neno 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 rikala dina ke pungkur iki jane di streaming ora to nak? Hah? Streaming langsung. Jarine muni ora iki kok saka Jember, saka Malang, saka Pasar Minggu do nyuwun lagu. Iya. Ini kok jari ini ora. Suara positif kok, ya streaming sok ora, sok streaming sok ora. Jadi gambar ini mau tak mati ini udah nak. Ya wis, ya. Seliramu nate ngendiko tresno lahir terus sing pitung sasi lawase gonku ngenteni termasuk lagu lawas yo yo mengenang pitung sasi lawase gonku ngenteni mong sliramu wong bagus kang dadi ati. Senangku lang nyamas yuk
kankon kae rajikon ki rajikon ki aku iki sing iso wani marapi kowe ming si wong siji kae karang seraten-seratenan kowe heeh saiki entuk penyeraten we rada sudarungan aja wis cilik prolog kopi po jan wis meteng suarane iso melengking-lengking lho, Tru. Oh iya. Sakarang lagi meteng 6 sasi ambes sesek. Heeh. Prandek punara sing lanang tetep kon menyang. Ah ya wis. Ah iya ya wis ben. Dijiat-jiat. Menyang aku tuku rokok nganggo apa nek kowe nang. Ah iya ya. Wis ben ta ya mesake. Kota gede. Kota gede. Jane aku jane mau yu Wahyu. Adimu ipe isih ra nang kene mau. Isih. Engko kon nembang ya. Nggih. Anake diglundungke sik ra apa. Yo kurang ajar kok kowe iki sana lho. Anake pirang-pirang kok engko kon nembang sik, Mbak. Kanu wae wong Jepang itu. Adine Wahyu ki wong Jepang. Yu. Mbak Yu, oh Mbak Yu Mipe. Mbak Yu Mipe ki wah jan. Kon nek turu kono ngomah kidul wae yo, Yu. Heeh. Aku semelang ro bojomu ya aku sak. Yo. Kang saking wuker neno suaraku
rong serake wis saya suwe saya ilang. Ha iya. Lendire wis ra ono. Hangung rom marang bendoro Bicer ngincangake alis terus tresno sesi demen giset nuwun Mbak Wahyu.